Cekwek. Iki sik Mbak Jesslyn karo Cekwek. Mbak Sama kae. Mau senggaane piye, Mas? Jepit, lepas. Jepit, lepas. Jepit, lepas. Piye? Ya ngerti apa Jepit. Senam aerobik ya lho. Mas nama aerobik. Jepit, lepas. Jepit, lepas. Api ketoke. Iki uga salam-salam katur kenging kula Bapak Suwandi matur sembah nuwun iki ketua panitia. Uga aku ngaturke sungkemku nalika tahun kepungkur Mas di paling nggon istirahat teng daleme Pak Dolin. Pak Dolin. Nggih Pak Dolin matur nuwun. Dadi sedulur selawase. Iki gua sekarang ning live streaming ya Mas. Nggih, live streaming kata. Salam-salam juga sudah mencapai 4.000 pasang mata yang sudah Masya Allah. Andi Nugroho, Ki Wahyu Nugroho. Ya. Oke, salam-salam sing ning streaming. Mbak Jesslyn, Mbak Vita. Mbak Vita enggak pakai maling. Oh Mbak Vita, ya Mbak Vita, ya Mbak Vita. Orang nganggo apa? Maling. Kak Budeng no, cek cilik aku. Nembang ya nak ya. Nembang. Ki suasanane wis regeng ya nembangi sing regeng monggo. Langsung sing gayeng. Nggih. Tadi yang depan minta selendang biru, yang depan mintanya jaranan. Oh. Mau yang apa Mas Hendy? Emang Piye? Mas Hendy enaknya apa? Reok dari tadi. Diwarokke sing kon joget kuwi, Mas. Sapa jenenge? Gimana kalau yang remaja juga joget boleh nggak? Boleh. Iya ben Nah, anget. gimana? Ayo, iki remaja kok malah do lungguh kabeh iki piye? Warokan malah Jawa Warokan lho. yo. Ayo, Enek Pak. lagune kae ta? Iya lagu ini. Sebut Ini ada dari Pringgondani loh. Ada dari Pringgondani. Ayo do joget kabeh nom-nom. Surat wangi. Kita joget ya. Lir Ayo banjaran Pak, kita goyang. hari. Harum surat wangi. Ya. Lir banjaran. Ayo joget bersama remaja Indonesia. Warroe taman denge wulan ketalang agar lapar lidaya mojo buka bronto asmoro dasar angin gowo wangi Gusti aku putroso arum murah wangi lir banjaran sari Lagi enggak? Kalau lagi berdiri ayo kita joget bareng yuk. Ayo joget bareng ayo sing nom-noman ben kompak. Ben kompak sing nom-noman. Ayu sakung tuati Ayo berdiri. Ayo sing nom-nom. Berdiri ayo. Asanti Joyo Wijayanti. Ayo. Kuwi ora yo, kuwi asine yo wis berdiri asine. Apa nih? Ayo Mbak Iba. Semangat. Dilanjut enggak ini? Lanjut. Ayo. Zaman wis akhir, Ayo, zaman ayo. wis akhir, bumi goyang.